Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah ing griya. Kepanggih malih kalian Ustazah Siti. Dinten menika awake dhewe arep neruske sinau basa Jawa, yaiku babagan unggah-ungguh basa kang ana ing pacelathon. Nah, monggo dipun siapake rumiyin buku lan uga rampenipun sinau. Yen sampun, monggo pasinaon kita awiti kanthi waos lafal basmalah. Ustazah dherekaken Bismillahirrahmanirrahim. Monggo dipun simak kanthi permati nggih. Nah, pacelathon. Pacelathon iku saka tembung celathu utawa ngomong utawa guneman, omong-omongan. Nah, pacelathon yaiku omong-omongan rong wong utawa luwih. Saged kanca lan kanca, bocah lan wong tuwa padha wong tuwa nganggo unggah-ungguh basa. Nah, temriki awake dhewe arep nyinaoni tentang teks pacelathon wonten ing buku paket halaman 59 dumugi 60. Nah, teks pacelathon yaiku teks kang didhapuk déning omong-omongan wong siji karo liyane. Nah, micara utawa guneman utawa omongan-omongan iku nganggo basa krama iku nuduhake bocah kang ngerti unggah-ungguh. Pramila, monggo bocah-bocah padha disinau sareng-sareng nggih. Monggo dipun simak tuladha pacelathon. Tuladha ingkang sepindhah yaiku nalika kepethuk gurune. Nalika kepethuk gurune becike nganggo basa krama. Aja lali uluk salam. Nah, pacelathon menika antarane murid kalian guru. Muridé matur, "Sugeng sonten, Bu. Badhe tindak pundi?" Bu guru ngendika, "Iya, Nduk. Bu guru arep tumbas buku." Muridé mangsuli, "Oh, nggih, Bu. Monggo ndherekaken." Nah, saking pacelathon menika awake dhewe saged ningali malih antaranipun guru kalian murid. Nah, murid dumateng guru kudu basa krama. Ingat-ingat nggih, nalika pacelathon antarane murid karo guru, si murid kudu ngangge basa krama. Monggo dipun simak tuladha ingkang nomor kalih, yaiku Ahsan kepengin dolan ing omahe kancane. Nah, menika antaranipun Ahsan kalian ibunipun. Berarti pacelathon menika antaranipun anak kalian tiyang sepuh. Ahsan matur, "Bu, kula badhe dolan nggene rencang. Angsal mboten?" Ibuke Ahsan ngendika, "Ya, Le, ngati-ati ya, aja suwe-suwe." Ahsan mangsuli, "Nggih, Bu." Nah, saking pacelathon menika anak kalian tiyang sepuh. Pramila anak kudu basa krama kalian tiyang sepuh. Ahsan mature ngangge basa krama.
Sabanjure ayo padha disimak pacelaton wonten ing buku basa Jawa ing halaman 61, yaiku pacelaton antaranipun Wawan kaliyan Simbah. Menika Wawan mertamu wonten gene Simbah. Kula nuwun. Gandeng dereng disauri, dibaleni melih. Kula nuwun. Nah, menika Simbah. Simbah ngendika, "Monggo, mengko dhisik. Iki lagi sarungan." "Wo, sampeyan to, Le? Kepiye iki kok sowan Simbah? Ana perlu apa?" Wawan matur, "Nggih, Mbah." Simbah ngendika, "Kene mlebu kene. Lungguha dhisik ya, Le." Wawan mangsuli, "Nggih, Mbah, matur nuwun." Simbah ngendika, "Iki kok kadingaren sowan Simbah? Ana perlu apa, bocah bagus?" Wawan mangsuli, "Sowan kula menika dipun dhawuhi Ibu, Mbah." Simbah ngendika, "Oh, banjur didhawuhi apa, Le?" Wawan mangsuli, "Menika kula didhawuhi nyaosaken ageman bathik kagem Simbah." Simbah ngendika, "Wah, apik iki, Le. Diaturke Ibu matur nuwun saka Simbah ya." Wawan mangsuli, "Nggih, Mbah. Menawi mengaten, kula lajeng badhe nyuwun pamit nggih." Simbah ngendika, "Oh ya, Le, sing ati-ati ana dalan." Wawan mangsuli, "Nggih, Mbah." Nah, mekaten wau pacelaton antaranipun Wawan kaliyan Simbah. Nah, sampun paham dereng? Yen sampun paham, ampun kesupen digarap tugas luringe, yaiku ndamel teks pacelaton. Mekaten wau pasinaon kita dinten menika, yaiku babagan unggah-ungguh basa wonten ing tuladha pacelaton. Monggo pasinaon kita pungkasi kanthi waosan lafal hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kang Ustazah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.